Assalamualaikum Dulur Jember. Ya apa kabare Dulur? Ketemu maneh ambek aku yang prima. Ambek aku Cak Londo nang acara Tapla. Berita Kopla. Beritane tepak. Presenteri sing Kopla. Cak, aku kapeni curhat nang sampean. Wah, apa iki curhat masalah? Winginane kan aku muli nang omah yo, buger. Nang buger. Iya, nang Atlantis, Cak. Terus? Pikirku iki aku pengen tuku iwak ngono lho. Golek iwak lah kok sepi ngono lho. Sampean sering mangan sepi. Iwak akhir-akhir iki. Gak ono iwak, jarang. Sepi kan maksudnya iwak lek nang pasaran pancen gak jagongan iwak iku. Iya ono nang laut, Cak. Gak ngono nang akuarium. Maksudnya rame piye wong iwak mulai biyen mulai aku cilik lho gak ono abane. Lho, ya apa sih, Cak? Biasane kan wong dodol iwak nang TPI. Oh, wong dodol iwak. Lah kok ngomong iwak gak rame. Kok iso seneng wonggonmu puger? Puger selalu ono cedek ambek tempat pelelangan ikan. Iya iku, mangkane heranku ya nang kono kok dengerin sepi gak ono wong dodol iwak. Oh. Iwak yo gak ono sepi apa padha sing ngitan kabeh. Enggak. Berarti pola iki. Apa? Pola berita iki. Maksudnya? Koyok ngene iki kondisine tempat pelelangan ikan utawa TPI nang Puger Jember, sepi mamring gak ono wong tuku. Kondisi kaya ngene iki wis suwi polahe stok iwak tambah sithik. Sithike stok iwak laut iki polahe faktor cuaca elek pirang-pirangane dino kepungkur, ditambah gelombang nang laut kidul nang wilayah Puger iki dukure sampe 3 meter. Sithike stok iwak laut nang TPI Puger iki nggarakno regane iwak laut mundhak, kaya iwak tongkol sing mundhake 3.000 sampe 5.000 ribe sak kilone. Gelombangnya juga besar, kemarin makan korban. Udah makan korban. Untuk stok ikan sendiri Bu, gimana Bu? Sulit. Sudah sulit ya. Sehingga membuat harga ikan naik ya Bu ya. Harga ikan naik. Ini seperti ikan tongkol jenis ini. Ini kenaikannya berapa Bu? Kenaikannya dari 17 sampai 31. 4.000 kenaikannya. 4.000 ya. Ikan tuna dari 22 sampai saat ini 25. 25.000 gitu. Naik 3.000. Diperkirakno regane iwak laut iki terus mundhak, bab iki polahe nelayan nang wilayah Jember Kidul gak iso golek iwak, polahe faktor cuaca sing nemen eleke. Teko Puger, Bambang Sugiyarto, Jember 1 TV, nglaporno.